nirmana sakti nira kakang ono parip gawe ngopo adi aku kelawan kowe saged dadi juru panentrem raja bakuhku kowe ing negara iki ora mung para kawula lan Narapraja antarane kawula lan Narapraja bisa manunggal sayek saeka praya angangkat karyaning raja mula aku kang kowe kakang ayu dadi bocah nom aja mung dadi pangarep-areping pemudi wae dadi bocah muda aja dadi pangarep-areping putri wae ayo kinarya dadi pangarepane nusa bangsa negara munggah nyang agama Joko kersane siadi agama kari manut ayo aku kelawan kowe melu cawe-cawe cancut taliwondo jogadeke nusa kelawan bangsa ditata direksa negara aja nganti ana menungsa kang remuk kempul barung sinan aku maning karep ana ngendi papan ayo aku bakal gawe tentrem jagat ngamarta duga prayoga digawa lakuku lan lagumu kakang-kakang Gatot hati-hati kakang Ing Astina Maha Prabu Duryudana dene keparana nganti kadha Yaya Haryasena arsa maguru dan yang kurna lah dalah jagat yo ngestungkara manik bermojo dewaku bener wayah bro jagat tumuning wahyu Trikamulyan Jati jebul manjing ana kono kawan bisa uga iki ana laladan Ngamarta ingkang mongko nglampis ning Karang Kadempel ijih wewengkon negara Ngamarta lah dalah yen kaya mengkono iki ora kleru tak jaluk ana ngendi Ponokawan bakal tak rudha paripeksa bakal tak bondo tak rincung sikile ayo manuta jagat yo ngetungkara manik berwaja dewaku Bathara wayah bro jagat ora keparang pemboyong wujute Ponokawan maksud sembadani bangga tamya dada ndi dada Singalena merganing pati Prasutama What?